Wong urung teko cari jagongan. Piro iki san? Iya, lek apa wae mak rong entek wis ngumet nah aku. Iki. Lah. Iya sampean iki. Enteni ket mangok. Ndak aku luwe tuku bakso ya malah nyawang piye. Toko yo sitok. Lah piye? Lah kowe apa ya semayanan mau? Yo, arep mangan semayanan mau. Semayane apa jagong to? Iya. Lah iya. Ngono yo tuku sitok jan tuwe kok. Lere udan kayak ta. Iya. Kosel kayak luwe ngene ya. Enek bakso ini aku tuh bakso. Berarti iki. Ya sitok. Heeh. Jeruk ya sitok iki. Masalah. Lah ya. Iya, aku yo berat lagi nih gila sitok ini. Alah. Wis kat mau ta? Tiket mau entene sampean. Semayanane ya apa takane ya apa. Nah, kuwi ngenteni kowe aku mau critane iki. Lah terus Teni kowe aku jane wis madang aku mau ki. Wareg. kok mangan bakso? Lah kowe suwi ya tak anteni. Mosok luwe neh. Gampang men luwe to. Iki bakso ki cemilan ora mangan. Masalah. Ngono jare wong kuru. Wong kan daging kowe. Wis lawe rokok ye. Ki bakso enak ngarepan mah kuwi. Mosok. Iki jeruke sak set. Iya no. Sampai order apa nyegat iki, Bang? Oh, mau roding. Kita alon-alon tak jaluk Amble kurang. Lah. Lu ora gelem jaluk gawane oke. Kowe nggih anget-anget awake malah. Apa iki jeruk panas iki? Tahu apa malan. Kancane sing lagi pikir iki. Nek ngene iki ceritane. Piye wae arep nyapa? Arep ya jagongan kok arep nyapa piye to? Ya biasa ta iki koyo ngene iki jagongan ngene iki. Penting ra ngomongane sing ndek nglebeh malah. Nah, pusing aku. Malah nelongso tok. Ya tapi kan ndek untuk ilmu to. Kok kitabe sampean ndek kan entuk. Ya ta ilmu ikhlas. Ora ndek kuwi larema kuwi lho. Alah lha kuwi yo aja. Beh, ngene kaya ngono. Sing mati yo akeh. Sing kelaru sopera. Heeh. Iki sadhe ora perlu bahas wong ade ora ngerti ora ndelok. Nah, apa enek sing krungu klarune malah salah paham neh iki karan mahaman bakso. Lah yo kek sitok pisan. Lah kowe jare ngenteni ket mau kok ndi kopimu? Iya. Lha ora gawakne. Yo. Kopiku isik turan mburi. Beh kek Cuwun. Yo alah. Nyetek gawe iki. Heh? Nyetek gawe. Alah wis garek ngombe ae. Ora ketang-ketang camur banyu udan mesti dino iket tisu. Mesti kopi nganu iki, susu iki. Yen aku wong iya kopi susu kok. Kene iki kaya warung kopi kok. Beh. Nah wis sing kepikiran mek bakso lho, kancane ya ket mang jangkrum aja ya di WA apa piye. Ora duwe paketan ae wis genah iki. Lho, HP ku lho, HP lu ora enak. Lah duwe apa ora? Lho. Aku arep ngubungi kowe piye ngene iki? Beh mesti. Mosok itu bakso adol HP kampean. Lah adol ki ora aku jane ngono iki. Lah terus Tak gadekne aku ngono. beh nemen-nemen ta. Lah iki piye ta? Jare yo bakulan online. Mosok sampe HP digadekne lha iki bakulan apa sih, Cok? Ini aku maneh kaya ASMR ya. Apa iki? Wes, beh. Aja angel-angel dong gini kita desa. Kowe ora tau ndak itu lah. Ora. Goblok ya. ASMR sing koma ceramah ngecap lah. Oh, alah sing kan wae to. Sing ana YouTube wae ta. Heeh. Ndak sopan ya mandek kan kowe. Lah. Ora apa-apa tenang ae.
Tak kayak kopi sih lek ngono. Nggih, kayak kopi, Ngono no. ya orang gawak nih, orang gek nih. Kayak gelas e ora muget kabeh lho. Iya. Ora sida gawe aku. Lu buang anune mati kok. Apa nih? Nganu dispensere. Ya dimpakne ta. Endi nganu dulekane? Mburi. Lah aku ora ngerti ngene iki lho. Aja gampang ngeyel ngono rek. Lah piye lho ya ora diwarai kok. Kok endi ta dulekan iki? Juh. Ora Mburi enak lho. Endi ta? Oh iya iki. Cetekan. Kan ngenteni ya rong dina iki engko. Ya alah. Ya engko jam 12 mateng. Patene karo cah-cah kae mau. Nyapodi e. Hah? Listrike larang. Oh alah. Lah ora ngerti gosipe. Gosipe terakhir. Piye nek apa nek? Ya mek gosip mbotenan wae ra mek gosip listrik 450 arti ilangne ganti 100. Bah wong biasa iki piye? Oh sing 450 kadang nunggak mbare kok arep diundani Iya, 100. Nggih. Trayo iki sing diomongin ndek iku. Nah. Ya berat lek ngono kuwi. Wong biasa piye? Wong melarat to? Nah, iya wong melarat. Ojo wong melarat ngono to. Berat iki lek wong melarat ngono kuwi. Iki malah rodok politik ya golek ngomong ning kuwi barang. San rasan. Oh iya. Asan iki Wis meni ya doang duran. ndur genteng. Lumayan tingkat tok. Mending balik caremu. Balik. Piye njuk ilmu kok. Ilmu ati. Ya kok ngene bae to. Ndek ilmu apa wae? Tirakat. Tengok. Tak tirakati ya menawa sampean dadi caleg aku. Ngene fotone. Ora tapi awakmu nganu gebel kirim gerdaran iki ora Ora. sing Iya, gawe bae to. gerdaran kuwi. Ya gawe no. Gawedi ngono kuwi. Ya genah acah kene kok. Sing gedhi fotone karo calon bojoku sampean. Kok calon to? Lah piye urung duwe kok. Foto gerdaran balik gede iki lek nyalokne ngono kuwi foto pas ning sawah. Lah Tandur Tandure ngono maju. kuwi. Heeh. Tandure nyawa. terbaru. Ya toh. Terbaru ora Foto apa-apa. ngono kuwi gede pinggir dalan ngono kae. Nyepot-nyepoti. Tengah dalan kaya banner gedhi ngono kaya. Jangan pilih saya. Nyepoti moto. Ya ora apa-apa to. Wis ora pesen ngene aku. Lah. Lah wong HP digadekne piye lek ngubungi? Gak sana aku kuat bayar. Balik nih gadenan. Ku tau. Heeh. Kaya HP iki oke hae. Kan aku invest nginamu. Wah, lek kuwi aja diomongne. Iki masalah ndek ingin. Nah, kuwi engko akhire. Aja kuwi. Wis berat lek masalah kuwi. Oke, engko dispenser kuwi apa ora? Ya kecut nang cangkemku iki lho. Wis kae. Lah tenane. Oh, wis jajalan to, jajalan ning. Tak tinggal rokok kok dudu rokok lho. Kok jaluk. Nyek. Iki matuke apa iki? Gularan ae. Iki bayar apa ora iki engko? Ya engko notane karya. Masalah. Pengen kayak tisu udan nganti sore mau Lah jangan. ngono kuwi kan ya alhamdulillah to. Ya alhamdulillah barokah. Maksudnya iki udan ngono sedine nyapa ora ndek iki kayak tisu ngono ya. Ya kan nek manut Gusti, setting karo Gusti ngono kuwi ya. Ha iya. Dino Minggu kayak tisu udan nganti sore. Lha ya menakne wong nganggur to, wong kerja to malahan. Turu malah penak. Ya, Kowe surak- kerja aku no heran nang Lah penak. lah. Lah kaya ngono kuwi lho wong kene pekerja keras ora tiada hari Minggu.
Iya ta. Oh guys siji ya. Nah, ngono lho. Kono sing ngombe Ngket teh mau panas ngono ya ora dicangkenge kok. jare ngenteni ora keke kopi ngono. Ya tapi kan ya ngenteni obo-obo piye maksude. Keke kopi nek kopi ireng kopi pahit wayahe. Apa ya enak ngono kuwi. Lah kopi pahit ki malah ilmune dhuwur kok. Lah piye ya Jal filosofine? Filosofine kopi ki aku ndak ngerti. Lah terus kok maksudnya kok kudu kopi pahit? Ya ben ngerti pahite donya. Wah. Ha iku lah. Mosok ya ngono. Dadi ora mek legi, dadine ben ngerti oh pahit kopi lah ya. Ya ben ngerti ki kopi ora dhewe gula ki pahit gitu. Ora beda kaya Kehidupan. kehidupan Nah, itu. iya, Jal. Kehidupan lek pahit ngono kuwi ya wae ana gula ra ketang titik. Ben iso enek legi-legine. Nah, lek nek dunia nyata piye berarti maksudnya iki? Nek ngono, ini masalah ngene iki. Gulane apa Jal? Gulane iki ya jagongan ngene iki. Ngene iki. Dolan termasuk gula apa? Ya itu? bumbu, ngono bumbu. Lah dia masak oke kopi kok. Enak kopi sat-sat ngene gimana? Dari suwek, sret, banyoni, dadi bisa. Tapi ra nek senine ngono kuwi. Mek gur syukur ngopi ngombe kopi tok cangkruk ora nek sing blas. Lho kono cangkruk gawanane bakso karo es jeruk. Citok usan. Lah iki terus saking tre wong luwe kok. Oh iya ya aku yang luwe angin jangluk ket sore ngenteni sampean. Kancane liwat lor. Lek semoyo Jenenge wong luwe iki ora mikiran apa tenan. beh ta iki. Wis kabeh wong iki kan. Hmm. Wis nyamar. Lupa ingatan ya. Heeh, lupa ingat. Lek wong luwe iki wis lali barang-barang tenan. Masalah. Tapi lek lu berarti ngono berarti laline. Heeh. Lek wong lek luwe mesti lali barang-barang. Ya ora beda kaya wong-wong ngono kae lek Iya, kadung iya. luwe nes ora mikir Diomong. tanggan ra mikir ngesor-ngesorane do klekaran keras-keras bingung Contohnya golek kayak mangan. iki mang aku ya padha luwe iya. jane. Njaluk ya ora penak. Sini kaya ngono. Lah mek bakso mesem Ya jaluk. ya kan ya ora penak. Kebacut. Bakso. Ya lek sate ngono nek suntuk. Ate opo sih? Sate kambing muda. Bah ngomong ngene darah tinggi kok gampangan. Kowe cah nom darah tinggi Ya lho. piye wong gawane kok. Piye? Piye keadaane kaya ngono ya. Dipangane oke kae ya enak trean. Wong saiki sik enome penyakit aneh-aneh. Sing darah tinggi, sing asam urat. Ngono nyapa? Yo kuwi paling anu kurang aktivitas kakean turu. Lah jare tak sampe enak kok turu iki. Aken turu. Lah lek sing kerja barang panggah sing endi penyakit ngono kuwi nyapa? Kuwi berarti kesehatannya kurang dijaga. Kuwi lek menurutku kitab sing tak temokne malam bengi kuwi. Oh. Nurun titik aku nek sampean. Piye wong kancane ra didelok iblas kok. Kitab e. Sakjane penyakit kabeh teko gawan teko pikiran. Berarti Tenan kuwi. berarti piye? Arep Kitabe bukaan arep mangan enak, arep ngaman barang-barang lek pikirane panggah semrowa wis panggah ora ceritane awak sehat. Berarti tenan. berarti ya pikiran penting ditata ya. Penting makane jago ngene iki ngopi pikirane ben padang gitu. Ono kok. Nyapa? Ki Iki kan trail oh iki jeruk ding. jeruk Oh, enak filosofine ora enak andean. enak. Berarti definisi sehat piye? Nek kitab sampean. Ya kuwi malah pikiran. Gitu, kudu dipadangne pikire to. Engko wis pikirane padang, pikire padang, gar medun ning padange ati. Masuk. Ah iki lho. Medun padange ati, engko wis pikiran padang, atine padang wis awak penak, utang lali gitu. Utang lali, Heeh. tagih dek kolektor moro. Biar pikiran neh. Ya maksudnya sakal ki lali arek utang, Oh, tapi iya. yo lek turi panggah dieling-eling. Walah.
Ndandake raketan kimpen-kimpenan diberbed. Maksudnya saiki yo kuwi lho. Tapi ada lara utang ya ora mlaku. Yo gak mlaku. Tenan aku yo ngene iki lara ada utang apa ya. Iki yo anu iki usahane sampean iki. Ngene iki yo lara nganu. Jadi duit utangan pertama nalikane. Kabeh duit utang. Lara utang apa ya mlaku ngene. Penting kan diubengi duit Ya penting nyaure lancar. Ngono kan tanggung jawab to ya. Penting gue Alpo 50 karo 100.000 ya ta. Tanggung jawab sih. Tanggung jawab penting tanggung jawab ngono kuwi. Ya. Lagi lah HP ini sampean digadekne terus piye iki? Nganu online-ane piye? Ya panggah dilakoni to. Lah HP ini digadekne piye ya jal ge apa? Kaya duwe alat ae. Gadekne mek 50.000 lho. Iki Gitu ku bakso iki, Mang? heeh, sesuk wis balik kok. Wah, ayo ngono. Berarti balik yang definisi bersyukur kuwi mau. Iya. Syukur. Pokoke wis disyukur. Lah terus iki mau mape tuku kaos ngono piye lek ngono. Sing digoleki apa? Tokone sampean apa maksudnya apa jeprit aparel apa-apa ngono maksudnya. Ya ngono cacah tak omongi tak hubungi kabeh. Nah, endi? Iya, aku yo duwe lho HP tane carry ya. Ya gare ngomong apa nek Shopee, apa nek Lazada. Shopee no. Ya kan yo promosi to menawa aku tak promosine yang kancaku enek sing tuku menawa lho ya ora ngerti yo jenenge rezeki yo. Online akeh toko kuwi lho. Ya sitok ae sing Shopee weh so akeh. ya sitok ae sing umume cacah kan Shopee. Oh TikTok yo main jane cacah. TikTok main. Cacah demenane kuwi ya jogetan kok saiki. Terus tokone opo kan kirane ngono tak promosekne. Tokone P Apparel ya ta. Kuwi. Wis kualitas terjamin berarti termasuk. Insyaallah. Insyaallah terjamin ya. Ora iso ngomong apik, ora iso ngomong elek ya. Oh, ya. Silahkan Siap. membuktikan sendiri. Ya, langsung kunjungi kuwi mau. Mm-mm. P Apparel. Shopee enak berarti Shopee. Shopee enak berarti Shopee. Ya kuwi mau lho tapi. Shopee kuwi mau. Lazada enak ora Lazada? Nenek. Tapi apik ning Shopee. Oh, siap. Penak ning Shopee. Lah ya kan maksudnya kan cacah kan goleke sing murah tapi ra murahan kan yo ngono. Iya no. Kualitas yang penting. Kadang belanjane saya kan nek TikTok barang. Tapi TikTok saya gampang di-banned lah. Piye to TikTok maksudnya? Mbok angel ram. Tapi yo sing pertama kae penak, sing saiki rada angel. Banyak apa? Lah ya ndelok nek TikTok barang aku yang duwe lah maksudnya TikTok masih ora tahu FYP ya lah. TikTok sudah nek wong-wong kuwi kok do ngamuk-ngamuk iki nyapa maksudnya TikTok iki apa? Ndak tepak ngono suwi iki. Baperan ngono. Wah, ndak iki. Jare cah saiki gamon, gagal move on. Ya, Oh, iya ngono kuwi. Cacah ke Bucin ya? oh ya ora to. Bucin aku kowe. Gamon. Ora lah. Habis TikTok ngono kuwi serasa kakek di scroll Scroll cacahan ngono kuwi. Bah lah ora iso maca nganu cuan kok. Ya. Piye yo keadaane kursi sing. Dadine teknologi iki kudu dimanfaatne kudu sing hal positif kanggo golek dhuwit ngono kuwi tapi ra ngapusi wong. Ngono intine iki to. Tuku HP larang-larang utang juta 5 juta. Mek ge entek-entekne paket. Tapi ini apa wong yo Apa? duwe cacah dhewe kok. Nek dhewe wong tuane. Lah yo lek kuwi mbok. Lah iya ramsa. Ya tapi kan penting gaya dhisik nomor 1. Aku bilani cah nom-nom kok. Bene. Kowe cah nom ya. Ya mak basic ketek ae ya ngene iki rambut putih tapi jiwane jiwa muda. Dapat dilanjut sesuk iki. Ya apa rokok erong tek arep nendi. Lah kopi anyep jejet kaya ngene jare dispenser wis urip. Lah ya
diling dhisik Wis tak iling tak dulek kok wis rada anget, semua anget lah iki lah masuk angin jan ngeroki lah iki golek main ini. Bila wis duwe bojo ngene bojone sing ngeroki. Kancane iki gawe cemilan gembreng kok. Lho ora rapi kowe. Lah ya urun le. Akhire kok. Kowe gek ngenteni apa? Ya ora ngenteni apa-apa jane. Ya sesuk tak critani lek masalah kuwi. Sementara iki ya dinikmati kopinya. Domonge kowe jagong karo ngopi rokokan wis Tahu Pak. Masalah hilang tenane wis iki. tenan kok. Sakal wis urusan donya wis Sampai utang lali aku rada ini. tenan, tapi aja dilelekne. Siap. Gue dep kolek Enggak. tomoro. Timbangane loro wis serane dunya iki. Wah, usah aja koyo ngono lho. Wis. Iki jenenge ra sido padange ati iki lek ngene iki. Bisa sih jembar kubure iki kok. Wong ben-benak uripe mek guru nyenengne kancane iki wis uripmu wis penak wis dipenakne karo sing Sajane ya kan Tenang. yo ngono. nyenengne wong ki angel lek ngare pegel wong ki penak. Wah, penak pol. Tenan. Kowe wong ning tengah dalan ngono kae ra kenal mok keplak ngono wis iso dadi gelut. Iso dipegel wong. Tenan. Blayer-blayer. Wah, tenan. Wah, ya kok sepeda banter-banter wae, wong gede bapake lho ya-yaan. Ya-yaan. Ya lek nyenengne wong wah sing paling angel dhewe tenan. Nyenengne wong ki angel tapi uripmu penak. Nah, kuwi lho. Tepake. Wis iki ya ini aku wis ket mangok. Ayo, aku wis kopiku ya wis entek ya ta. Bakso ya gari pentol sak til. Ayo cilik pisan. Lah iso acaramu nyapa? Sesuk Yang kerja. ya kerja terus begini ya sesuk kena di WA neh piye sesuk kelanjutane ya ta. Masalah iki, masalah kopi adem iki karo bakso siji penting lho. Iya. Besok lek teko ki yo gawakne bakso teko ki aja telat, tanggung jawab. Kowe bakul bakso kok. Iya, maksudnya kan teko niki aja telat, emang semayanan ya apa. Teko ya endi tanggung jawab jarene tanggung jawab. Kuwi lek nganu, kuwi iki yo eling saking triya kahanan. Dadine kahanan cara Kuwi. nganu, heeh. Dadine wis ora iso di nganu pertimbangne iki. Wis paling Tidak aku sentek. urusan perut iki. Kowe ngombe kopi atau ngombe dawet? Lah piye lah entek kok lah nyepok. Anget tok iki menghangatkan nganu iki. Lah piye lah jare cacah ngene ya lek masalah kopi dah. Piye? Nganu. Jadi lek kopine adem disalahne. Terus filosofine ngene. Dia pernah hangat namun kau diamkan. Dari cacah ngono ae. Duh, aku wis malah ndak penak ini. Wis tak mulih sik entek gelas tak pek lagi gelas. Ya. Masih wah lah rokokku tinggalmu ya rokok anakku balik. Kok sapa kowe? Ndak aku. Tuh manung rokok kretek ngono ae.